Dara Soima los ayu lek dame. Oke guys, ini perjalanan di rumahnya Mbak Al dan Mbak Egi buru guys, para unggul deh. Tanak guys. Tekan gitu. Iya dan Ini sehat kok. ini tekan kemanten. Nggih. Naik. Kemangnya aku mbek keladuk lho rumah. Nggih. Gak apa-apa. Semiwir. Contong-contong lah ngantuk-ngantuk lah. Pengen ngantuk tenan. Nggih. Ngene hulu ngantuk. Nggih. Capek gitu. Mari jenengan kok Mas. Lagi anu Bu, perapatan protokol. Nah, wis tak rene pas aku dia wis aku. Le katanya Ngantuk itu. waduh kan boten niku Kemantren kemantren nggih kemantren jauh. Aduh, aku yo ngantuk ini mak yo ngatek. Ya wes Dok, kejablasan gak apa-apa bonus Dok. Ini kadoan. Kadoan. Nggih. Lah kuwe tekan tidur. Lah aku nang gawe konten katon mriki. Kejablasan adoh Dok, gak apa-apa bonus iki. Wis pokoke ngantuk yo ngantuk, memang ketlatku make sare nek Dok. Aku tuh ngantuk nek gak apa-apa Dok. Niki Mbak Dia kan ngertos tembakan asli mriki lek mau. Mantren. Eling-eling Dok. Mantan iki kok ya arek ini ono. Kira lek. Jembatan rangka tembus jembatan. Berarti beloknya mana? Belok ayo rene lek. Ya kiri. Yo. Oh, Nek saka kono lho. Nggih nggih. Saka kono iki Ya. rene iki lho ya. Tengok kanan. Ya Iya tahu. ta. Nggih. Rene ketangkan terus. Aduh, man. Wis sakmene adoh ya Dok jemblas. Makanya Mari ku ngantuk. Lah kan main kan dari pertama ini waduh ya Dok ya. nggih. Waduh, bener jemblas sama. Ternyata Mbak Lupi kemantren. Gak apa-apa Dok, tak ngantuk nek wis semua. Ya udah sampai ketok. Jadi ya kan yang mriki. Sematane mau sami pulau geger. Nggih. Cek kuwale Dok. Kalau malah boten ngertos. Iya. Itu tenan. Lumayan kok. Enggak sejauh itu kok. Lagi guys. Dene Nduk. Nggih. Wis sing Oh, duwe alah. sebelah berapa kuwi lho. Kuwi Nggih, enek nggih, nggih. dodolan telur kuwi lah. Nggih. Dene. Oh alah. Dene Mbak Palupi, Nggih, Pak nggih. Dene, Pak Usman. Malah kan untungnya Pak Amroh. Dene Mbak Lupi. Halo Bu, apa kono lho. Kuwi lho. Jojo kacau. Wah, iya upeng-upengan guys. Lagi. Iki lho, Mbak. Nengok. Iki lho Dok. Nggih, nggih, sepeda guru. Nggih pun ngertos udah motor suwun nggih. Kontong jenengan tengah jeng. Monggo. Wis nyampe Dok, malah yo lakon. Nah, iku geleng ku kono iki Pak. Dan iki rumahnya yang mana? Kuwi omah iki. Iki lho Dok, iki lho Mak. Niki. Ya, wis. Oh alah. Pakai mau ngomplit cis ngono ya Dok. Nggih. Las dah mau mati listrik sekian pesane lah entek tenan kula mboten berikut. Lah Dok. Ngene. Urung apa nggak mboten apa. Waduh, kok ngapain jare? Kuncis Patane Untung jenengan sehat sih. Ya Allah. Sehat. Ini Mbak siapa? Mbak Dela. Oh, Mbak Dela. Bersama monggo. Nggih. Ini kan Mbak Manohara. Apa namanya mau? Oh,
Halo Bapak. Mas sayang loh. Mas aku. Adik masih sudah Bapak ya. Oke, Mak. Pak ke sini ya. Kari. Dulu. Mak. Kalau ngertos. Iya, jual iki Wah, Mbak. Berarti lah kok kan mantok mak ing sare. Kudu kira mereka. Dalam. Wah, ya Allah, Mak. Apa, Mbak? Bukiril. Kan juga. Oke. Dua dia Suki maduk. Lah telepon Mbak Indah aku. Dok, apa Mbak Lupis di? Tapi yo kan aku. Balik nek. Kamu kok kliwat. Enggak, Pak. Ngantos aku kira lah, Pak. Lah ibu kan ate mriki. Piye, Dok? Lah ibu kan pun ate mriki. Lah aku ki turu iki. Piye coba? Lah aku ki leng kurang lho, Bi. Lah mriko tek dugi waduh ya, Mak. Turu sih, Nduk. Oh, nganan berarti kok. Sing nyetel sinten? Mbak Dila. Dila. Gak ngerti Mbak, gak tau Rene. Kok gak ngomong Sherlock lah. Lah gak roy kan mak ero to Mbak mau, mak bobo. Berarti bingung kabeh aku. Agar sekolah awal wis gak roh ya. Lah nggih wis memang terus untung Intan. Lho Intan nek tau Intan. Ya kan kita mengikuti jenengan setia. Oh nggih lho. Nggih. Nggih teng masih di Intan Dalane kalau dalane kok. Dalane iki kok. Kamu inget Atun? Oh, alah Intan inget. Tak pikir niku terus enten Mbak Mano. Terus mak sawu ngejak bali ah. Tapi suruh ayo ayo. Mbak dirasani mae, Mbak. Oh, anu sing ngawi niku to. Mediyo. Medion Pak sing sindan niku lho. Bisa jalan enggak? Bisa jalan. Saket, Mak. Ini kan cerita si Ben iki wae, kok dereng turun. Aku jek ning stand kene. Nggih. Nggih. Lah kok nganu ngoten nggih. Kapan ya mboten derek? Kon kejeblasan terus Mbak Indah protes. Babon-babon. Balik nek. Lah, kale Pak itu ya. Wis gak nangis. Pinter. Anak hebat. Anak hebat. Dia ini sing pas Idul Adha niku nggih ngono. Lah iya sing pangkat kula. Mbak, arbone kena opo? Arbone kena opo ngoten. Arbane jatuh kula ngoten. Jane niki mak mboten. Mboten ana diambil iki. Penting. Terus mari nangis saya. Nangis saya. Terus enggak tak sidik kok sunat tau. Terus Rafa lek kamu tak sunat ya enggak mau. Rafa. Sunat itu baknya Pak keras. Enggak mau. Nek dalu mboten mak nggih sak kaul nika mawon. Suwi nangis. Sewengi nangis. Mboten nek dalu mboten. Nggih mboten. Iya nih. Nek tak temeti Tapi nek pancen sih cek cah cilik ini ki cepet bu pemulihan. Nggih. Tapi ki aku yo cek wedi kok. Ya yo niku nggih tak tawani sama cel. Mau gede wani sok ben aku nek wis besar. Soapan pe budal kuliah kuwi ya. Sinten? Niku lho putrane Dik Susi adik kula kan kembar to. Adik Repan kan kembar to nggih. Cawak cewek terus wis sok ben anu wis jeluk sunat gede saiki ya le tak tanggapno Dramben tanggapno Dramben. Kelas 2 nggih. kelas 2 SD. Somben budhe aku wis gede ae. Ibu dhewe mau teng mriki. Aku ning gone Mbak Indah Sedilu, ning gone Kinares Dilu terus ning kono mek apa, Bu? Ning gone Maki ngono lho. Lah aku lagi teko, tek mobil Mbak Manohara wis ngisor kresen. Mbak Manohara sik. Terus kula teng wingkinge to. Bu, kalau Bu mak sawi Intan kira Oh, kan Mae. Ning gone Maki. Ya nggih karo Mak Sawi maksudnya. Heeh, karo Mak Sawi. Biasanya kan nggih kalih tim-time. Terus anu Bu, aku tak melo
teko Rembang tanggapan. Oh, sama. Kok dino kok perang-perang dino kok Rembang. Ayo dah mulai suro mulai. Ayo dah mulai suruh kita. Ayo pun dah mulai tuh aku ya suro kok. Oh, tenang. Sudah iki suro lho jam e. Suroi. Jame wis jam suroi. Jam suro iki lho. Ya wis lho ya. Jam suro. Jam suroi nggih gede matur suwun. Bilang apa? Terima kasih, Mak. Terima kasih, Mak. Ayo kita kasih abang. Terima kasih, Mbak Intan. Sayang dulu, sayang dulu. Sayang dulu lah, Dek. Ibu nangis ya. Sayangan Mbak Intan. Sayangan Mbak Intan. Nggih, Pak Batu digoreng kalau pas dikul ada. Makasih Mbak Intan. Gobres doyong ibu wis sama semua. Anak hebat. Niki garangnya nggih cepet tok Mak niki, Mak. Ngantos aku berendelikan. Ning ngale iku sing ngertos si Intan. Berarti jenenge apa tan sendat-sendat. Kamu nangis setan. Nggih. Loh, jangan nangis. Lah bani tipu tak nangis kok. Adep mriki, Mak. Adep. Nah, titiknya terluka. Kasihan enggak? Tanya sakit enggak Ban gitu. Sakit, Mbak. Apa nih? Gak mandi, apa nih? Gak sih. Belum boleh kena air. Oh, berarti gak lantas itu. Dereng asal, tapi tak sih deh. Dibuntel plastik nih. Boten. Niki boten dibuntel apa-apa. Tatok itu sing metotok ngoten. Lho nek aku dibuntel plastik ini kok gitu. Kita saya tembus sama mungkin airnya mengalir. Sing disunat Mas Dimas. Aku ya lali ya Fauzan. Lali. Arifi kok nangis eling. Nek sing ngopeni bapake kamu. Yo nangis ku ora ben yo nangis. Aku mau mati aku mau. Mati aku. Ya aku Mas Dimas di kelas 5. Mas Dimas. Kita tunggu episode di apa sampean piye? Paling nek nek rapai tak kira kuat. Oh, malah Rada kuat kuat rapa. rapa. Oh, nek Arifin boten. Arifin tipe wong tip rintah. Ringkeh. Ringin rintah Rintah niku kok ringkeh. Rintah ra kecangkeman. Kecangkeman Sambat ngoten kok, sambat. Wong lara puwaras dhewe lho nyanyi ki naik-naik ke puncak. Puncak gunung iki aku. Awake panas, Bu. Panas sing rendekne gremeng ngono. Kowe kok ngluwahi anu. Aku nek kok malah kok seneni aku ya ndar aku seneni kok kowe seneni. Kowe tak burindak. Allah ya. Panas, Bu. Gengger tukaran perkara anu. Loro ngoten iku tukaran. Tapi Sekarang nek sunatnya enten sing mboten sakit iki. Nggih. laser. Lah kula iki kan pemasukan laser. Tidak manual pakai teknik. Beritanya kan Laser. Ternyata Sing anu sinten? dari PKU. Dari PKU yang gugu di Kata. ada Pak anak bilik. Pak Pak Angga. Sangga. Sanggas. Dokternya kan. Aku mikirku ke golek sing sunat sing gak loro. Nggih. Wis njaluk model piye aku pokoke sopen Nggih. anakku aja loro. Tapi sak mboten sakite mak niku kan disakiti nggih tetep sakit. Sakit. Laser. Oh, ini sudah Tapi di niki Pati nggih, Roso laser ini nggih masih tetep kroso. sakit, Mak. Lah makanya Pati Roso Pati Roso kan laser SMA. tetep sakit. Ora loro anake kuwi lho sing jengkelin. Kuwe Jengkelin. cuwili itu gak nangis ka apa. Lah ngene iku menawi Tapi Pati dokternya Roso emang. Suntik nek pati rasane. nek sak nek Mas, saya pun telat nggih. Ya tak masuk sama Roso bisa wong tak dibius neh. Bisa wong tak bius neh. Lah terus pripun, Mak? Dibios iki gak ben gak loro Bu. Lah iya kok gak pembios neh. Nggih boten nek mak, mungkin kan lagi Ada tatanan ya. Enten takarane nek disuntak-suntak besok. Apa teh mak? Apa dosa sama? Boten asal kayak air. Wis batu. Kita nantikan serial Kita nantikan dek rapa. disunat sampean piye? Aduh, aku tuh kok mikir manuk. Lah jenengan nggih ganda manuk. Lah kok manuk wis dadi Bu penak. Ngono iku. Nggih makmur mungkin. Babon. Eh, iki. Yes. Empon surah.
Suran ya sudah ya ndak ya aku tak. Wong mriki ning Mansuro. Enggak Tentang pemude. Wau tentang manuhare. Ora kapiye. Ajeng derek mriki. Terus sing Pak Sawi. Ayo ke sampai sore ya mulai. Ojek leren mampir ning gone lontong galak. Enten. Pun pesen berarti. Ini apa sama ta? Minumku. Sudah ketemu di Arbani. Wes hatinya Sayang ya. Sayang lagi, Ketemu Kak. ya. Sayang lagi. Awas. Iki gak suro ngoten. Lah mriki ning pun suro. Delok, malu iki ta. Malu. Kula niku Ya nanti. kados tangga niku kula niku enten mungkin dipinggit sesuk. Mboten oleh metu. Kula nggih terok niku. Sinten tanggane jenengan? Tanggune kula niku lho sing niku lho. Pingitan. Ya wis dereng dipingit niku tesih. Urung enek etungane dereng dipingit. Ya enggak aku tak balikin. Apa ya? Iya sama. Ya anu dipesen ke bakso. Waduh sampun Pak Rantos pun tos sekedap. Nggih mbak dipesen deh bakso jangan mau Wis Rasida. tak jengok dhisik. Ya sampeyan ya wis Pak Rasida. Salah ya Bu yo. Mbok udah mau. Ono Mak baksone pun enten. Pak lapak mboten usah Pak. Lah makin pun didamel iki pripun? wah. Wah, Lah dereng didamel. Jam kerja iki. Jam kerja. Sonten jame pun rampung, Mas. Kerja. Tapi ya jalan-jalan le. Lah niku lho mon dugi. Wah, nek ngono ya alhamdulillah. Ngono kok repot-repot ya Pak jenengan. Lah mboten gadah napa-napa iki. Lah gadah napa le Pak? Pak kok insyaallah. walah. Delok bapaknya Roset. Iki. Ngono sih. Nek dalem mriki. Sampai piro? Sampai nang gak alit tok mriki. Wong niku santene anu Mak. Pak jenengan. Iya. Iya. Ya ton, gak apa-apa ton. Saya tungan susul nduk kok sik. Ya wis tak karo mangan surong kok lah ya do. Surane kok sik. Sik wis sampe tangan surane diundur. Surane diundur ya jenengan nggih Mak, nggih. Surane mekene ya. Monggo. Nggih, jenengan. Nggih, monggo jenengan. Monggo jenengan riyen monggo. Kula pun nampi dinten niki cecaken mriki kok. Boten, Mak. Mboten sak esuk namung. Iya, Monggo sama Mas saja. Ayo Mbak Intan mau yang mana? Ndak tapi makan deh. Sampun nek mau sampun tak suapin, Mak. Bakso ya. Intan mau ambil apa sih? Saya tak jemput. Sampun nembe mawon. Ayo Mbak. Oh nggih. Waduh, Mama. Sedek nanti. Marian Repot nunggu. Boten, Mak. Walah, Mak. Kecap. Nggih, pun monggo. Pun monggo kok. Monggo Bu. nggih monggo nggih Baru dia bareng yuk. Nggih, monggo, Bu. Tantane Nembe, Mak. Oh, ki bar Mak, amin nggih mong ngarep. Sendok kerapu. CEO sabar to. Boten, Mama. Mama niku. Mboten tak suwuni maem kok teng mriko malahan. Lah nggih buyune barang nek teng kendulan nek masake terus. Oh, gak i. Kok sampean. Ayo bareng Bu. Nggih, Mbak. Pak mau nembe mawon, Bu. Mau. Monggo Bu es. Iki mbak dereng kok niki mbak dereng. Niki. Ayo Mbak. Ngancane ngancane kene. Nggih. Monggo Bu. Nggih. Niku sasuri Bu. Mboten ngangge saus jenengan. Mboten ngangge saus. Sambel urang aku. Iya, sambel. guys bajunya juga makan Dikelaskan kan kok bedanya mati. Kita tadi sudah maem. Sampun. Kapan Iki mau apa tuku lontong? Nduk lontong tuku lontong mambu kayak bakso. Ngene Kak Pangat. Mboten Pengkapuan. kapuan. Ndak selesai Mak Ya yang ada enten maksudnya. Lontong sambel lho, Mak. Oh, lontong sambel. Engko nyobi niku warung Blangkon sinten Pak Blangkon kok. Enten. Kamu di. Enten Manggene kamu di Depan SMK viral niku. Nggih. Warung Pak Blangkon Nah, tapi mboten langsung, Mak. tapi mboten anu, mboten lontong maksudnya nggih warung apa. Banyak apa lho menunya. Kamu Enten SMK di. SMK negeri. Oh, sampean.
Semeja cepu. Berarti balon jenar, nggih jenar. Jenar apa gitu. Niku viral teng TikTok. Kita minta apa? Enggak usah dipamit sih, enggak nang ngantuk. Enggak nang. Nek, itu Mbak Intan mau pulang. Ya. Ya Mbak Intan makasih. Didoakan gimana? Doakan Mbak Intan itu. Doain ben sembuh ya. Amin. Makasih Mbak Intan doanya. Salim Mak Intan. Nah, aku tak kali bisa ya. Begini kalau videonya nggak ada. Apa Bilang makasih sama Mbak Intan. Anak mana hebat Aku tuh sangat rawuh itu. Terima kasih ya. kita pulang dulu guys. balungnya pupu. Terus matur nuwun pokoknya jamuane wis mantap. Nggih, ngapunten deh. Bapak, matur nuwun Lah sih Bapak. kita mawon sih. Sikile pun Buat ini. Enggak mbak. Sanit buat minum. Itu yang nopo. Pak matur. Handphonenya ngotot. Mbak, bawa Nggih, Mbak. kan nggih. Ini Mbak Intan, esnya dibawa buat minum juga lagi. Enggak Bu, makasih ya Bu. Ya, enggak apa-apa. Tetap es Bude. Boten apa nasa, Bu. Nggih, maksud nuwun rawuh itu. Bu, mangga.